Lenata Indrawati. Dosa apa kang bakal tak sandang ana tetembungan anak polah kuwi bapa kudu kepradah. Mongko Setyaka duwe gegayuhan dhaup karo Janakawati yen to pancen kowe mengkono Setijo. Pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku sing ndhaupke Atmajaku yen to kateman aku ora bisa ndhaupke Atmajaku doh nyono cerak nyono bakal mestani yen to Nata Ndrawati kuwi ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten. Wah jan marem raosku. Dimas Tyaka, kula wonten dawuh Kakang Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa kang dadi gayuhan. Waduh, waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Prabu. Dene Paduka sampun nulusaken menapa ingkang dados pamotahipun ingkang putra. Dandana cara nganten Setyaka. Ndak irit sowan ana ing kasatriyan Madukara tak tembungke Janakawati. Ngestaken dawuh Rama. Setyaki wonten timbalan. Kakang Patih Udawa ayo derekno budal ingsun kelawan atmajaningsun Setyaka apa dene Sestijo prapteng jabaning rangkah. Suwi kula dherekaken Kang Prabu. Monggo sinuwun kula dherekaken. Setijo, Setyaka ayo budal dina iki monggo Rama kula dherekaken. Monggo Rama kula dherekaken.
Tuti lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Narangkono magawe garira wang-wang. Wah, durung suwe barisane para Sata Kurawa lumaku. Budal saka negara Ngastina katenjuh iki lakune Setyaki. Yo, dasar kepara nyata. Ana wigati apa? Saiki genti aku sing takon. Ana wigati apa kowe ngirit wadyabala segar sepapan liwat dalan kene? Setyaki. Aja takon karepku. Ku arep nendi? Ayo, kowe gage minggiro. Suminggiro. Iki wadi tumrape sapa wae. Kena tak ibaratke kowe kuwi bakal dadi dom sumuruping banyu. Wah. Yo gedhe sujanamu Setyaki, babamu. Oleh yo bacut. Ora oleh bakal tak ruda pare peksa. Ora oleh lewat kene. Nanging oleh lewat kene nanging kudu iso nyempal bau kiwa tengene Setyaki. Babu Rawa. Ora minggat kok ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu maju sejakah nek pengen tak tidak bakal tak sempal baumu kiwa tak glitho sirahmu rondo bojomu salase urip Setyaki. Kartopar. Yo. Asik. Wah. Boy, Setyaki. Solnget.
Somigat. Ayo, outside bro. Ayo meneh. Loh, dawa. Ayo. Buri wae. Mundur, mundur. Iki ajikan ni. Yang mau kilam yoto, jayam yoto, bagian podo-podo. Dawa iki. Ya, dasar kepuro nyoto. Durmo gating. Amuk kilam yoto, jayam yoto, bagian podo-podo. Ngantem mo.
gajiku Bapak cikur nih. Balas saya. Ayo kowe nggo gaman aku rasah. Cek mike potol ya. Nggon keprak mike copot. Golek gaman liyane ora tedas. Teni gini. Ora tedas meneh. Golek gaman liyane. Suntik. Tata bius. Tata supiti meneh. Tibakno. Ora kroso, golek gaman liyane. Dapke kene. Kok ora sah? Lah ngopo? Golek gaman liyane. Geger graji. Cengelmu. Ora tedas ganti meneh. Iki apa? Papa patung. Golek gaman liyane. Ora tedas, golek gaman liyane. Bapak cikur kuwi marahi kesel. Ora tedas, golek gaman liyane. Kekeri dhewe. Kekeri dhewe iki. Yo ora iki to. Ora tedas, ora kroso. Golek gaman liyane. Iki ora. Ora tedas wong iki empuk kok. Apa iya? Luweh. Entek apa? Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Halo babu, halo babu. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Halo babu, halo babu. Halo babu.
pisan. Ujoy, Dursasana. Dasar kepara nyata. Ngantemu. Wat tibantan. Ampro. Put. Rada blawur. Aduh, babu. Ora jane iki kesenian apa to iki ngene iki. Wah! Wes. Wah iki. Malah gayeng sing ngene iki wis wong iki. Opo? Ampro kowe. Banting. Oh, banting kene. Wah. Halo, Bapak. Sare. Wis yuk. Mantuk. Wis. Halo, wis. Wis bali merono. Halo, Bapak. Wis. Ayo Kurawa sapa meneh? Sapa meneh ayo kruyuken uda karo Setyaki. Ora bakal tinggal mundur jangkah.
ujare wong lalamisan ucape tan tulus sing ati copo putih jero kuning yen kembang sembujo wong alim-alim pulasan wah anakku lanang Gatot wonten timbalan ingkang adhawuh Rama Kanjeng Rama Kyai. Antarja Wonten timbalan Kanjeng Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Bocah-bocah weda tak kandhani. Mesti ana tuwuh pitakon jone atimu. Pepasren ana Jodipati umbul-umbul anggenggeng kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora Le? Apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nuwun pirsa dhateng Rama Kyai. Menapa ta sebabipun upa rengganing kesatriyan Jodipati wuwuh mati tikel kados makaten? Iki Rama Kyai. Ingkang putra ing jangkar bumi ugi mekaten. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Wah, ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu. Yo. Gadah damel mantu Rama. Yo, pancen bener. Wis dadi kencan semayan. Mung kari tempuk ing gawe dina samengko bakal kawisuda manten lanang saka Jodipati. Mantene wedok saka Madukara. Menawi mekaten Paduka Rama Kyai badhe bebesaran kalian Paman Janaka. Yo, pancen bener. Lajeng sinten Rama ingkang badhe kadhawuhaken kalian atmajanipun Paman Janaka? Wah, ngerti yo. Dina iki aku arep ndhawuhke wong Bambung. Wong Kucluk. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan. Gandeng kowe Gatotkaca ya wis rabi. Antareja ya wis rabi. Sing durung mentas, sing durung dadi manten mung adimu si Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane mergo aku bakal duwe gawe mantu ngrabekke adimu Antasena. Leng-lenging driya mangungkung kanduhan rimang lirlina tanpa kanen. Oh, wah, ngopo Macicil? Pendonong. Kosek Pak, kosek. Aku semune kok rada kaget. Bareng bapak ngendika sing bakal dadi nganten ki Antasena. Kowe iki piye, Cik? Tak takon. Aku arep didadekke nganten kok ora taren karo aku, ki karepmu kepiye? Lah iki lho. Aku ora tok tareni ngerti-ngerti aku arep mok dadekke manten. Ha iki salahmu ki ning kene iki. Mongko wong dadi nganten ki abot sanggane lho, Pak. Dadi nganten ki syarate pirang-pirang. Siji, kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok ya kudu cocok karo sing lanang. Mongko aku ngrumangsani aku ki cah ndugal ora ngerti basa, ora iso ndodhok, aku ora ngerti tata krama.
Aku wis duwe penemu anake Pak Lek Janaka si Janakawati ora bakal gelem ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene iki, mula pancen wis tak antepi nek ora ana wong wedok sing gelem ngladeni aku. Sak lawase urip aku arep jomblo. Wah, jomblo ki apa? Jomblo ki dhewe. Ora duwe bojo. Antasena. Piye? Kakangmu Gatot wis duwe bojo. Kakangmu Antarajaya ngono wae. Aku tak takon karo kowe. Anakku sing durung rabi sapa? Aku. Kowe arep rabi ora? Ya rabi no. Wong urip kok ora rabi. Wong urip ki wajibe ya rabi. Ning rabi ki lak ora kudu dipeksa. Ora kudu dijiat, manut karo atine. Sapa jodohku sesuk ya ora usah dijodokke, mergo jodoh ki sing jodokke dudu wong tuwa kaya sampeyan ning sing gawe urip. Ana tetembungan dipalang ana segara, dipalang ana gunung, nek jodoh mesti ora kurang jalaran. Ha iki. Ning mbok arep ketok nang arep mata yen dudu jodhone ya 1000 dalane nggone bakal pisah. Mula aku nyuwun tulung karo bapak, aja meksa karo aku. Iki kamardikanku. Nek gelem ya tak lakoni, nek ora gelem ya nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Rasah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh. Aja ngaku anake Werkudara. Lah iki. Sampeyan ki eleke ning kene iki sampeyan. Terus aku nek udu anake Werkudara ki anake sapa? Anake Mujiman apa? Apa anake Mat Bleh-bleh? Ayo malah meh kok aku. Wangsulan ora manut karo wong tuwa dienggo abrak apa sawangan Gatotkaca ben ora tak tarine tak rabekke Antaraja ben ya ora tak tareni langsung tak rabekke kowe rasah ngengkel karo wong gerang. Dimas aja nduwa parengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung ngarep mengko suwe-suwe. Si Adian wis rawung karo Janakawati. Rasa tresna bakal tuwuh karepe dhewe. Dimas, aja wangkal. Aja wangkal, Dimas. Aja ngreruwet penggale Rama Kyai. Iso demeneng ora iki? Iso demeneng ora? Menurut tak kamplengi dhewe-dhewe mengko. Iki perkaraku, iki sing ngrasake aku ya aku ngono mung nonton. Wah, cah edan. Omongane kakangmu ki rungokno. Lempas lepus nyemuti udut. Abet to, udut ora njaluk kowe kok. Adem e. Aku udut ki mergo mikir, Pak. Wah, mikir apa? Mikir niku arep nglakoni iki engko kepiye? Aku ki wedi tenan. Mengko nek kesandung kesrimpeting laku ubayane mbalenjani, aku engko mesti salahke. Aku cetha. Rasah kaken gunem sing tanpa guna. Wah, gelem rabi ora? Gelem rabi ora? Yen kowe gelem, ayo tak larapke nang Madukara. Yen kowe ora gelem, ya wis. Aku tak omong karo Janaka. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek, wis bongko. Wah, jam tenan bapak ki. Piye Kang aku piye iki Kang aku tulungono iki Kang tenan iki Kang iki aku tulungono iki. Manut wae. Ora usah ngeyel. Manut karo ngendikane Rama Kyai. Manut wae Dimas. Wis to. Aman terkendali. Piye? Wangsulan. Iso wangsulan ora? Apa wis lali carane omong? Wah, jan atos tenan. Wah, aku ki wedi tenan ya Pak, yakin aku ditenan sumpah suwer. Aku ditenan. Aku ki isih pengen dhewe ya iki, aku ki isih pengen dhewe. Isih pengen kumpul karo kanca-kanca. Rono rene udat-udut ngono kae. Ubyang-ubyung wah jan ngalor ngidul biang-biung mulih ora entuk apa-apa anane mung seneng. Anane iki mung seneng karo seneng. Nek duwe bojo ki lunga sedina wae wah mesti wis
ndang digoleki bojone. Aku ki isih kepengin dhewe. Wah. Saiki ngene. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tak anggap anak. Nek aku ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodiwati. Tak kandha karo mbokmu Rangayu nek Antasena modar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong gerang. Gunane apa kowe tak openi seprana sprene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu malah gunemanmu werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa ning aja manggon ning Jodipati. Kono minggat. Yen ora gelem ora apa-apa ning rasa ngaku anake Werkudara. Ana kowe minggat to sing adoh. Ilang-ilangan ndok siji ora apa-apa, ora usah ketemu karo bapakmu meneh. Waduh, piye iki? Ya, wis aku gelem. Gelem wis aku gelem. Tenan ora? Heeh, Pak, aku gelem. Wah, anakku tenan. Wah, bekon rabi kok angel. Dadak plintat-plintut. Kowe mengko nek wis ngerti Jenakawati, wah seminggu ora katokan. Kandhani ngeyel. Bapakne wae Janaka wis baguse kaya ngono. Mbokne Jenakawati iki manuhara, ya ayune kaya ngono. Anake ya mesti ayu. Mesti ya esip. Mengkon rabi kok angel. Aku ki wis gelem. Wah, males wae lara plak-plek. Ya ngono kuwi bocah sing wis gawe mareme wong tuwa. Aja sok gawe gelane wong tuwa. Ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem ya, Pak. Bola bali wae kok. Iki engko nek kopior kepiye? Kopior ya didol, padake es wae kowe iki. Oh alah Jan. Wah, cerewet. Wis, kowe gelem tenan aku Pak, wis gelem tenan. Wah, Gatot Antarja. Kula wonten dawuh Rama Kyai, kula wonten tinimbalan dawuh Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara. Mengko yen pamanmu Janaka mencla-mencle ora sida dhawuhke anak wedok Jenakawati. Entuk karo adimu Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nampani tungkakku? Kedah sabar Rama Kyai. Monggo kula dherekaken nggih Rama Kyai, monggo kula dherekaken. Wah, ayo dandan. Manten lanangi dandan. Mok ngene wae to. Ngene wae sik, engko nek wis dadi manten tenan lagek dandan. Dandan nganggo klupuk. Apa? Nganggo klupuk. Kupluk. Nganggo kupluk. Kupluk. Wah, jan tobat. Yo alah, yo wis ngene iki wae. Engko nek wis dadi manten iki aku tak dandan cara nganten. Yo. Wah. Yo, ayo lecah bagus tak ombyong nang Madukara Antasena.
Rama sunya gegana winduyat amun-amune regu mampang malete mancolot putusing sewang ulun wah rada nyimpang dalan saka prajurit negara Ndarawati aja nganti kawis tara yen to lakuku mengko bakal ngawe para wadya Traju Tresna kanggo ndombani Yayi Setyaka. Yen ora tak gawe cara ngene ora bakal kelakon Setyaka dhaup karo Janakawati. Urung percaya banget karo Kanjeng Rama Ndarawati. Mesti bakal ngebotake karo Antasena. Mergo dikepiyekno wae. Rama Prabu Ndarawati iki nunggal wadah karo Paman Janaka merga titising Bathara Wisnu iki binelah dadi loro. Walah dalah ya. Yen ngono rada maju lakuku supaya kepethuk karo prajurit Traju Tresna. Ancak ugra ya Griya maju rene iki. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana margana waladalah toblas ora pangling yayah griya ancak ugra inggih wonten dawuh Kanjeng Sinuwun inggih wonten dawuh Dewaji kowe ndak awe saka negara Traju Tresna menyang marang tapel wates kasatriyaning Madukara supaya ngetutke laku nggone bakal ndombani Yayi Setyaka mupu sayembara bakal dhaup karo Janakawati. Wah nggih lakar dawuh mekaten. Lah bidal kula mbencang menapa aja nganti colok lintang sambung ober budal dina iki nggih dateng sendika rasah nggawa prajurit pirang-pirang cukup kowe wong loro wae. Waduh alam niki mboten ngangge budalan melih rasah budalan apa wah ini ngangge donge niku ngangge budalan melih budalan buta mangke salto metu setanan ngeroyok kowe kuwi rasah werna-werna nggonku lumaku karo kowe kabeh kuwi laku demitan aja nganti kawanguran marang Rama Prabu Ndarawati. Yen mangko Yayi Setyaka kesempya ing aradan kowe wong loro lagi maju. Oh nggih ngestakaken dawuh yen mekaten monggo kula dherekaken. Ayo derekno lakuku.
kayot katiyuping angin sumyak swaraning karenggan samirana mawon iris lumeng kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso bocah bajak kiring angin ambarung swaraning peksi rebut papan aneng kekayon puter jalak minco peksi siyung emprit peksi slindit jowan lan antat kembang kedasih munyo ing tawang ing mangke saya dalu ngancik ratri anenggih ganti ingkang winursita ing kawi wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak mendo dete
tete kalopo sumawar cita Anggara Rakata Buta Maesara Spati mintuna Eka Ditri Catura Panca Sat Sapta Hasta Hasta Nawadasa Om Om Apa to isine kang gara-gara ing bawana Sintrupindha bangun saput lebu ing gegana munya gumaludhuk horeg bumi prakempita padula mangambak-ambak nanging datan tega risa ing jagat nenggih Hyang Adipati netesaken kang tirta amerta sirna kang wewelak usmusna kang gara-gara hangurmati mijilira repat punakawan ing tlatah ngeksi kondo kayon kadhiyuping angin
Truk, Breng, aku saka kene, Truk. Alhamdulillah ya, Kang. Alhamdulillah tenan iki. Heeh, wis gara-gara. Wis gara-gara. Wah, kowe iki mbok ora tanding-tanding to, Reng. Ayo, penterani bakul bakso. Ngre. Mau dikon madang ora gelem. Bagi ora ngode ngono kuwi. Ora nyok jengkit rambut to, Truk. Ane yo cen hawane cocok banget ya bakso. Sewaning daleme Bapak Kirun. Ing daleme Bapak Kirun. Ana ing dusun Gowok Sabrang, Sengi, Dukun Magelang. Heeh, Truk. Hawane adem banget ya Truk ya iki ya. Wah, jan adem tenan. Wigatene apa Kang awak dhewe sowan rene? Wigatine wah ini dadak malih oke banget iki. Wis. Wigatine padha nggon limbukan sing tak wacake tak golekane. Anggo limbukan ki yo. Ha mau kae. Molo Bapak Sutarno iki utawi Bapak Kirun saha Ibu Ponia iki wis kaleksanan nggone mala kramakaken angking putra Mas Arifin saha Mbak Muzazina. Kowe mau. Wis iki Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.